Nuwun para tresna budaya kagung Suwana Putri ingkang kula tresnani, para pinisepuh aji sepuh ingkang ledhoi pitutur kono ing pamawas Sugendalu, sugeng pepanggihan kan keluarga besar sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Budaya ingkang mijil saking Desa Cerewek Kecamatan Keradenan Kabupaten Gerobokan Purwodadi atas pimpinan Bapak Markuat Sutarno. Para rawuh, para tresna budaya kagung Suwana Putri. Ing mriki sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Budaya sampun titi wanjinipun jam kita badhe ngaturaken gambyong pinangka adat kabudayan kita. Saderengipun kita amurwakani sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Budaya badhe ngawontenaken geter pater pinangka kangge pambukaning pawiwahan inggal menika. Salam nasional sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Budaya atas pimpinan Bapak Markuat Sutarno ingkang mijil saking Desa Cerewek Kecamatan Keradenan Kabupaten Gerobokan ing dalem menika hamawi karya. Biar seni Ketoprak Tunggul Kuwono murwakane pagelaran ing dalu punika sembatan gegayuhan hang leluri budaya Jawi
tunggul puwono tetap jaya. Biar seni ketoprak tunggul puwono marwakane pagelaran ing dalu punika hangga yung lu uring budaya mrehang ambang yang widi prebisane kasembadan kegayuhan ang lalore budaya Jawi wahyu tunggul budaya tetap jaya. Thank you.
Sutresno Budoyo kagung sono putri ingkang kula tresnani, seniman Sriwati sawetawis kula punggel sebab wonten adicara luarat. Monggo Bapak ing kekagungan kersa kula aturi minggah wonten ing panggung. Nun, matur nuwun. Pangapunten. Nan sak kula wangsa katuran minggah wonten ing madyaning pepanggungan pangajap murih rancak anggenipun ngadani adicara luaran Bapak kusenan sekalian Ibu Kang Mas Asrori sekalian Ibu pengantin putri Sarimbit Enggarwo berapa cangkepipun adicara monggo dipun sumedyakaken manut adicara-cara mriki Oke kaya ngeten iki nggih ujug ingkang badhe dipun adiani niki kula kinten kirang jangkep najan boten kula sedaya sampun mangertosi kang sampun kelampah niki nyuwun Seniwati setunggal anak kula monggo minggah wonten ing pepanggungan kangge jangkepi dicara luaran. Nek cara jaman kuno nggih ngluwar ujar ngoten mawon nggih. Seniwatine setunggal monggo iki minggah. Monggo ndak. Nah. Ben kabul dibarokahe karo Gusti Allah Subhanahu wa taala jare. Monggo-monggo Seniwati setunggal minggah. Ini Nduk.
Ya tak seranti nggih. Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Para sesepuh, pinisepuh, ingkang satu kita bekteni, Bapak Ibu Sagung para lenggah, Kakung Sumalma Putri ingkang kula hormati, para kadang-kadang kula werda, taruna sarta Sagung Propak miyarsa ingkang kita tresnani. Monggo namung saderengipun kawula minangka sulihipun Bapak Kusnan ingkang ngamuk karya ngadani adicara luaran ngeluari jiar panjenengan sedaya sami sami sareng kita tansah ngunjukun ngunjukaken puja puji syukur alhamdulillah dateng sedalem Allah subhanahu wa taala ingkang kita sampun paring pinten-pinten kanikmatan hidayah barokah dateng kita lan panjenengan sami nyatanipun ing titi kalenggahan menika kawula sak gutrah saha pian sami saged pinanggih silaturahim silaturahmi wonten dalemipun Bapak Kusnan sak brayat ingkang hamengku gati katen nggih ayo bot-bote dadi geruger dipun tuding kalian sing diomah sing nanggap ya manut lho katen nggih nanging nuwun sewu katon para pamireng sedaya anggen namung mangke anggen kula matur adicara menika nggih kanthi tembung kang gruwal-gruwal cobloko ayo wong Jawa ning sing gampang ditampa ngoten mawon nggih awit saking akeh cubluke nalar kirang ing pangertosan mula kula nyuwun pangapunten namung sak kadiwasan kula niki sedhela mawon iki mergo kutho prak bendang awit katen nggih katen larahipun manut ngendikanipun Bapak Kusnan sak keluarga menika namung netepi unglipun piyambak-piyambak utawi netepi janji. Janji niku utang. Nek ora utang duwe utang rasa. Sing pun nate kawedalen nisan konjuk dhateng ngertainipun Gusti ingkang mengku jagah. Ngaten larahipun. Kala rumiyin menika ngendikanipun wayahipun tahe putunipun dados putranipun Ibu Maisaroh dalah Bapak Asrori ingkang bijil estri nggih nggih napa bareng nggih asmanipun Mbak Siti Mbak Leli nggih munaparoh alah ngeten iki jane kula pun mantep Gusti mesti bakal ngijabahi Mbak Leli nggih rikala semanten kaparingan nugraha gerah kalian ingkang mau kuwaos nggih kalian Bapak Kusnan menika kabungan pangunek-unek nek diputu lanang ngoten besok nek dadi nganten nek wis waluya temoho jati jatine waluya ngepasi resmining temanten mangke badhe dipun pahargya kesenian ketoprak ngaten nggih iki Pak Kusnan nah dalah nanging nuwun sewu kala semanten nggih wayah kakung ingkang sajakipun dipun dama-dama kala wau lajeng kapundhut leres nggih lha sareng ngoten kok lajeng mijil kagungan putra malih lha ya duwe anak lanang neh putranipun Pak Kusnan menika kagungan wayah
kakung malih mila saking bombonge manah badhe dipun lesanane bab pangunek-unek rikala semanten ing luar ujar. Pramila kanthi menika bab anggen kula matur mugi nyandhes saged nampi. Mugi dipun barokahi dening Gusti. Saha monggo sedaya kemawon ingkang mirengaken atur kula minangka sulihipun Bapak Kosenan. Nderek ngantepaken raos ndedonga nyuwun dhateng kersanipun Gusti ingkang mengku jagat supados pangunek-unek kula wau dipun luwari dening Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Alhamdulillah. Ngaten nggih Pak nggih. Lah pramila kanthi menika nggih namung ngaten menika atur kula minangka sulih. Saking janipun Bapak Kusnan dados niki brayat iki pun dipun kumpulaken. Nggih kaya ngeten niki jangkepe luaran luar ujar jaman kuna ati bapake ibune bae kakung putri nganten kakung lan putri. Mugi-mugi Gusti Allah tatah ijabahi menapa ingkang dados atur kula minangka ujaripun Bapak Kusnan sak keluarga. Tembung kunane milai dinten menika dinten Minggu Kliwon. Malam Senin Paing. Kliwon niku lagi to nggih? Nggih. Niki nek cara tembung anu perlu saya koreksi lagi lho lali ya entuk kok ya. Minggu Kliwon malam Senin Legi. Nek wong kuna jare wis ora ana manungsa kalebet Pak Kusnan keluarga kepotangan budi dewa mutangke manungsa dening Bapak Kusnan sak keluarga. Niki barat acara berat mempalaning wadak bekas mempalaning ati luar wonten ing dinten pas kula aturaken. Lah senenipun kula piyambak gandheng mboten enten ing kawungkah monggo Kak. Monggo niki ngadani luaring nggih monggo. Nek senine ra munggah yo aku malah ketuane malah mandi to ya. Kados lupiya nggih. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwata illa billah illal adzim. Allahu akbar. Allahu akbar. Rikese bicara nampung semanten anggen kita matur wonten resmian sedaya. Mugi-mugi bab menika saged luar. Bab menika kita matur wonten resmian sedaya wonten duna dungkap saha wonten meranane penggalih kula nyuwun gunging samudra bangsa ingkang kathah. Kupat jangan santen lepat nyuwun pangapunten. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Manis rambut.
Nuhun. Kawula nuhun. Para Sutresna Budaya. Kagung Suwana Putri ingkang kula tresnani. Para pinusepuh. Aji sepuh ingkang medha ing pitutur ana ing pamawas sugeng dalu. Sugeng bebanggian kalan keluarga besar. Sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Buwana. Ingkang mijil saking desa Cerewek, Kecamatan Keratinan, Kabupaten Grobogan, Purwodadi, atas pimpinan Bapak Markuwat Sutarno. Nembe kiwala ngaturaken gambyong pinangka adat kabudayan kita. Para rawuh, para tresna budaya kagung sono putri. Sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Buwana ing dalu menika kairing karawitan mekar sari budaya ugi mijil saking Cerewek ingkang dipun pangarsani dening Bapak Wito. Kairing suwantenipun waranggono nggih menika Ibu Hasanti. Ngajek peran-peraning poro paraga-paraga ingkang badhe ngayahi kewajiban ing dalem nika Sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Budaya ing dalem nika badhe buka lembaran sejarah tanah Jawi pedhot ing kraton Mamenang Kediri dawah seri Pangeran Joyo Ami Joyo Ngeratu. Kula bali malih para tresna budaya. Ing dalem nika Sandiwara Ketoprak Wahyu Tunggul Budaya badhe babar lelampahan sejarah wonten ing Mamenang Kediri dawah seri Pangeran Joyo Ami Joyo Ngeratu. Atekan pisan nggambaraken wonten ing Kabupaten Wengker. Adipati Kelabang Seto ingkang dipunasta di Bapak Anom Sumati. Kadang Kelabang Geni ing dalem nika dipunasta dening Kadang kula Ki Anom Yoga Pratama. Selajengipun wonten ing Seban Mamenang Kediri Pangeran Joyo Ami Joyo peraning carios ing dalem nika dipunasta dening Kadang kula Ki Anom Padianto. Selajengipun wonten ing Taman Kediri Endraswari ingkang dipun regani cekir gadhe kita nggih menika Niken Yeti Asmoro. Selajengipun wonten ing Katemenggungan Temenggung Bah Wono Aji ing dalem menika dipun asta dening Bapak Ari Suyatmo. Wonten ing Mamenang Kediri Sri Aji Joyoboyo ing dalem menika dipun asta dening Bapak Sagrianto. Arepat para tresna mangke nyuwun badhe kahibur pelawak nggih menika Bapak Rabies Kabiyantu Biyumban Tinok Mardiana. Selajengipun wontening sedayu Ki Sedayu ing dalem menika dipun asta pimpinan kita Bapak Markuwat Sutarno. Putra Ken Sasi ingkang dipun renggani ing cekir gading kita nggih menika Niken Tati Wijaya. Kartika Rukmi ing dalem mriko ugi dipun renggani cengkir gading kita nggih menika Niken Nani Samini. Sutejo ingkang dipun asta dening Bapak Ateng Atmojo. Para rawuh para tresna budaya kagung Suwana Putri.
menika para pandhabuk ing paraga-paraga ing badhe angayahi kewajiban. Salan betinipun kula boten saged angel mbono sumarah dumateng bapak ibu ingkang sami mirsani. Monggo panjenengan sami kula aturi mirsani ngantos titipun aripun panjenengan ing dalem menika. Satinipun atur jaya jaya wijayanti. Sekali merdeka tetap merdeka. Pun matur nuwun. Estra Klono Bagus sing dipun asta dene Bapak Aang Sudaman. Nuwun matur nuwun. Thank you.
Yeah.
sedaya kula pikantuk berkah saha pangestu panjenengan. Anggen kula suwun tansah kalis ing rubedo, Kang Mas. Gedhe
ayo mana ora mergo soko pusoko kengampuh gede yora yora mergowiku keng bentur tapane iso nuhoni iso gawe sentosane negara kuwi jane ora mergo manunggaling kawula lan Gusti nek iso sawiji wah apa sing kasejo bakal iso kelakon. Kang Mas, kula pitaya selaminipun wonten wengker menika ingkang ngasta pandum panjenengan negari. Menika panjenengan kula kinten sedaya para kawula wonten wengker menika tansah gesang guyub saha rukun, mirah sandang saha mirah pangan, bebasan subur ingkang sarwa tinandur, murah ingkang sarwa tinuku, saha sembodo ingkang sarwa sinedya kang Mas. Kuwi sing cedhak aku. Nggih. Biasa nek edak kuwi ora kurang nggone Alembono. Nek sing rada adoh mesti ora kurang nggone metani, ora kurang nggone nyacat. Nanging sing ndak karno upamana keplesete ning aja akeh-akeh. Mergo arep piye kowe lan aku ngrumangsanana. Nek urip iki wis dipercaya dene kawula, sing kudune iso ngayomi, ngayemi. Nek kabeh mau padha nggunakake ing perkara kalodhangan dumeh duwe pangwasa terus kanggo mrawasa wong sing ora duwe daya kekuatan njur ndi dununging wong dadi pengayoman. Mula ing perkara iki nek perkara tentreming Kabupaten Wengker aku percaya yen kowe tak takoni mesti wis kandha tentrem, wangunan mesti ya wis rata, jane arang-arang sing apik, sing akeh ya jek gronjalan ratane. Wah, menika kantun nenggo wekdal awit daya kala wau mboten saged menawi dipun damel sesarengan Kang Mas. Ning upama besok aku isih dujo marang Gusti sing gelar jagat pinangka pengayoman oning Wengker aja kuwatir. Apa panggemboring kawula yen panten kabeh mau kanggo nglestareke swasana ana ing Kabupaten Wengker aku bakal nglestareke. Ning pisanan iki sing tak rembuk ora mung tata praja. Mergo ngeposi dina anggara manis ngarep aku muhung maha sing aspi minta kanugrah ning Gusti kang gelar jagat. Ewa semono ana wangsit kang cetha wela-wela. Wangsit mau nyempyok ana ing kraton Kediri ngersane sinuwun Sri Aji Jayabaya. Jebul Sri Aji Jayabaya nggone kawentar iso ngorke jagat ana ing Nusantara Jawa mau mung kedunungan Widajangka Jayabaya. Lajeng wonten sambung saha raketipun menapa ewon dene panjenengan dinten sak menika ngersake bilih sedaya para nayaka kedah sowan saha panjenengan badhe ngawontaken pisuwaran agung. Menika sambung raketipun dateng kula menapa to Kang Mas? Ngarep aku wis ngandhak kentas aku nyepi. Entuk wangsit sing ngersa dalem Gusti sing gelar jagat. Widajangka Jayabaya sing dumunung ing Kediri kae jebul kena kanggo sinau ngolak-alik isining buku 1000 taun kang urung lakon wis tinulis ana ing sajroning Widajangka Jayabaya. Yen pancen pinter nggone murati isine Widajangka Jayabaya mestine iso nemu kamulyan nggone urip ing jagat sesrawungan. Lah iki bareng tak timbang lan tak bobot yayi. Pancen urip iki kapirang dadi telu, Bejo, Jodo lan Pati, Ginaris utawa Kinodrat. Ing perkara iki nek tak rasak-rasake kelabang seta iki lagi diujo dening kabejan. Coba gagasan. Yen ana geger saka sisih etan wewengkon kraton Mameneng, sapa sing disawat ing etan? Ora bupati liya ning kejaba kelabang seta. Sanalika perkara rampung saka tumindake kelabang seta lan kowe kabeh. Isruh saka sisih kulon aku sing dibalangke kulon. Ora bupati brang kulon ora ning kelabang seta.
sing sabiyantu ya kowe, kowe kabeh nggawa kerampungan. Lah bareng ing perkara kita gagas nek aku ora diujo dening kabejan, tanurung aku wis mati mbalagan. Timbang aku mau nganggo antik-antik kamulyane Sri Haji Jayabaya, iki kebuka atiku. Yen aku nduweni widodo jompo Jayabaya ora mokal, aku iso nyinaoni kamulyan ana ing mener ora mung cukup semene, nek iso aku kudu iso ngratoni Nuswantara Jawa. Kira-kira kowe sarujuk apa ora? Panjenengan kepengin sanget kadunungan Widajangka Jayabaya. Ya. Kang Mas. Sinten tiyangipun ingkang kadunungan Widajangka Baya ing mangkinipun gesangipun badhe kelakon mukti? Nak panjenengan ngersake Widajangka Jayabaya, mongko ing mangkinipun kelakon panjenengan dados mukti. Nah, nak panjenengan mukti, mongko panjenengan menika kadang kula. Prawurunga ing mangkinipun badhe ngembet dhateng kula. Nah Mas, kula sarujuk sanget. Yen panjenengan kagungan gagasan pengen sanget kacumundukan Widajangka Jayabaya. Kowe sarujuk? Sarujuk. Senopati Bagong kae piye kira-kira? Sarujuk ora kowe? Manut pawon Gusti. Aja mung manut. Aja manut lho. Ala mangsane wong kontrak mantruk kaya engko enggak nggih tanpa panggih iki nek ning mburi kana ngrunda. Angel aku ora karo-karoan nek bayar aku sithik ngono. Boten. Nek kowe ora manut, sesuk nak bali ora tak tumpakno truk kowe. Yo. Apa balik mlaku kowe? Manut? Nggih. Senopati gepeng karo Mat kae piye? Hah? Derek tegese sarujuk. Klerek mengisor kanca Wira Pradangga sarujuk ora? Sindene kok sedakep bae. Melu ora kira-kira. Yen kabeh para sarujuk wektu dina iki Yayi, sira ndak tundung tumuju ana ing gedhong pusaka Widajangka Jayabaya. Lilah indraneng saha panestu panjenengan kula suwun kepareng kula nyuwun pamit.